ilahing Hung ilahing Awiginamastu Purnama Sidam Awiginamastu silat mringguang jagat karana siram tondo kawisisaning bisana sono sinau ulang wilopo estu masil stantun lampahing Buddha jirantur tutur katelo tulo-tulat mrelabden paradya Winurusi tong umpama prameng Niskara karang gegya tumiyeng jaman Purwa Wini suda traingkang dina madama pinardi tameng lalata mangke tekap wasaraning Gupita tanun renggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggeng panggung sang murengkata Anenging negari Pundhita ingkang kaekuadi dasa Purwa eka marang sawiji adilinuwih dasa 10 Purwa marang wiwitan senadyan kathah titahing dewa ingkang sinangga ing Pratiwi kinasongan ing akasa kirapit ing samudra racak sami anggana raras nanging datan kadya ingkang ginupit ing dalu samangke yekti ingkang sinebat gumelaring kasatriyan Madukara Sakti kasatriyan Madukara peranganing negari Ngamarta ingkang duk rumuhun den lenggahi Jim Dananjaya nalikane para Pandhawa babat Wanamarta satemah Prabu Jim Yudhistira teluk mring Pandhawa Apantesta kinarya pambukaning kandha Saratri mangke awit ngupaya negari 100 tanantuk kalih nadyan 1000 tan jangkep sadasa Sakti Kesatriyan Madukara Watara Triyujana jembaring wewengkon winatesan kesatriyan sawujajar miwah bumirtau wendhan wanguning wiwara rinengga sarwa asri kacenoh lamun wignya ingkang yasa wisma Puraya Madukara winangun joglo pinayu sirap galiyeng kestuba saka Guru Reksa Jatiwasesa den ukir lunging gadung rumambat manghayat minggah cinakep ukup selaka menur pinetha sekar trate kang nedeng mekar umpak geng sila kumalasa pinatekake wangun gambar peksi jiwa-jiwa drambah jejubinan sila Kartika tinalasah sila kaca naratas prapting talundagan Slam Kresna tatanitin nata miring tinunda-tunda lir candhi plataran jembar kinembon peparasren sesekaran nenggih kembang bakung tinunu pinggiring peci sekar trate kumambang madyaning blumbang melati menur tuwin mawar jajar-jajar uruting banon sekare abyor kadya rinunce ronce luhuring pendhapi wonten teja wangkawa hangenguwung kekuwunge nawung wilis harbut praba kelawan soroting Hyang Pratangapati punika sung sasmita lamun ingkang mangasrama wonten ing Kesatriyan Madukara yakti satriya traing Witaradya ingkang kinajek sagung adasih tuhu mustikaning titah lah sinenta wau ingkang hangrenggani Kesatriyan Madukara wenang sinebut dasa namanira sakti ingkang kekasih Raden Harjuna Raden Janaka Wijanarka Permadi Pamade Suparta Indra Tanaya Pamadya Setya Margana Palguna Pandusiwi Pritasuta Gudakesa Dananjaya Kumbang Ali-ali Kiritin Jisnu Wibatsuh Anagaya Sang Mahabau pramila kekasih Raden Janaka tuhu satriya ingkang mumpuning Saniskara temah wenang sinebut toh jalining jagat Pamadya mengku werdi panengahing Pandhawa
Suparto Sakti titisin Jim Suparto ing Wonomarta. Setya Margana tuhu satriya ingkang teguh ngugemi pangandika Palguna krana lahirira nyarengi mangsa Palguna. Indra Tanaya Sakti satriya linangkung ingkang pinundhut putra dening Bathara Indra. Dananjaya satriya ingkang demen dedana. Pandu putra atmajane Prabu Pandu. Jesnu punika pangejawantah Hyang Wisnu ingkang binelah dadi Kresna lan Harjuna. Wibajaya Kiritin labet menang hangratoni widodari sekati kurang siji maha bau. Mengko Werdi satriya gentur teteki. Dasar satriya bagus warnane apeng awak banyu gaya teja. Dadake angringin sungsang Sudibya ing ayuda bangkit mancing ajur-ajer Mancala putra. Mancala putri tau tati sinarayeng Jawata. Narabasing mengsah turta luhur budine utama lelabuhane. Bebasan agal tan kena dinulu, lembut tan kena jinumput. Rena tetulung ing kasangsayan, datan aurat ngurbanaken sarirane mrih karaharjaning jagat. Kaloka kekuwunge kawentar karaharjane kasatriyan Madukara. Krana kaprabawan katresnaning Sang Arjuna mring sagung kaolan ingkang rinengkuh rinangkul rinipta tataning kulawangsa. Sesantine sesanggem ing embat sami samat jinamadan sengut sampat sawega hangudi misuwuring kasatriyan Madukara. Prajuri sajuga Sangah Bagus pamadya kepareng lenggah ing madyaning pendhapi kadhep ingkang garwa kinasih nenggih kusumaning ayu Dewi Wara Sembadra. Kawibuh sengseming raos Sri Sang Arjuna dene garwa putri Banon Cinawi ingkang wus gerbini handungkap Sapta Candra. Parandene ing mangke sang pamadya maksih wonten gegembolaning raos krana pamintaning Sang Kusuma Dewi denira nyidam kaworan marmagya ngrawaken ingkang raka nata ngamarta Prabu Buntadewa nata Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna mewah ingkang raka nata Mandura Prabu Baladewa datan kantun pisuhanipun Raden Harya Setyaki rewu sing samekta mangkono Sang Bagus kepareng inggalih arsa rukming daya dadi mangkono pangudas marening driya ingkang dereng kawiyasen lisan.
Sritinon ing pasewakan busana maneka warna sebak puspiteng Udyana yang pancarasarwa rukma renggeng manik Narata Prabanya sumirat Prabanya kang sumirat nyaring deca kaliwaran ler ke lace sireng dadet wimbo kekondombre winggen katiuping maruta Wanda Swaran mangambar kungas ngebeki madyaning pasewakan tandya Duh Hyang Agung, mugi ngayomana dhateng dasat kawula. Koko Prabu Kunta jimat pepundhen kula wonten ing Marcapada prapting delahan. Koko Prabu rawuh paduka kepareng ingkang rai ngaturaken pambagya panakrami tuwin sembah pangabekti kula mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Koko Prabu. Kadangipun Kakang banget ing panarimanipun Kakang dadekke bong penggalihipun Kakang Yayi ora liwat astutinipun Kakang tumanduka marang sira Yayi Arjuna
Nuwun kapundi ing mestaka paring pangestawanipun Koko Prabu mugi ndadosna jimat paripih Koko Prabu Ndorowati miwah Koko Prabu ing Mandura rawuh paduka keparenga ingkang rayi ngaturaken pambagya panakrami tuwin sembah pangabekti kula mugi kunjuk Koko Prabu ing Ndorowati saha Koko Prabu ing Mandura. Nyuwun sukma jagat mangadya linuwih. Ya Yayi, banget tak tampa ndadekke bombong penggalipun Kakang. Pangestunipun Kakang wae gage tampanana Yayi. Yayi Arjuna. Ngaturke pambagya lan pangabekti banget ndak tampa ndadekke gumbiraning manahipun Kakang. Puja bratanipun Kakang tumrap marang Yayi Arjuna. Nuwun dahat kapundi Koko Prabu. Rawuhipun Koko Prabu tetiga persasat Jawata tetiga pukulun Bathara Darma Sang Hyang Wisnu miwah Sang Hyang Brahma ingkang nedya maluya bumi jer inggih namung paduka ingkang pinangka dados surya pepat jaring manah kula Koko Prabu. Arjuna pitaya bilih rawuh paduka badhe anjalari padhang ing swasana kesatriyan Madukara. Koko Prabu, jagat Dewa Bathara persasat lumaku ing wanci panglong kepapak obor sewu. Muga rawuh Koko Prabu Puntadewa Kakang Prabu Kresna lan Kakang Prabu Baladewa bisa mahanani katentreman. Yayi Arjuna lan sira Yayi Sembadra pun Kakang melu bombong dene ora suwe maneh sira bakal momong putra yawa ing katresnanira ingkang kinandhut dening garwanira Yayi Wara Sembadra sawijining kebungan gedhe dene Si Adi pinercaya dening Hyang Agung minangka lestarining tumuwuh Yayi. Duh adiku syukur mangayu bagya sekedhi jumurung ora ngilangake kekudanganing swargi Rama Prabu Basudewa saka panduganipun Kakang ya bakal wiyose putramu mengkone persasat bisa anyembuh kasuwargane Kanjeng Rama Prabu Basudewa. Pun Kakang melu bungah Yayi. Yo Yayi Arjuna semono uga pun Kakang ing Mandura gedhe pangarep-arepipun Kakang. Wiwit dauping Si Adi nalika semana sira Yayi ndak pondhong Bratajayana ing tangan tengen Permadi ing tangan kiwa mubeng ana alun-alun Ndorowati kanthi pangebang-ebang besok enggala darbe turun ingkang sembada junjung darah Mandura. Mula bareng pun Kakang mireng pawarta yen to diajeng Sembadra bakal babaran banjur semengko praptaning pun Kakang ana ing Madukara. Senadyan bebasan ora bisa udu barang kang katon nanging udu panemu saora-orane donga pamuji supaya lahire jejabang ing besuke wilujeng sabe tanpa gethek cacat tanpa ciri ya lahir ya batine. Inggih Koko Prabu saestu ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami. Iya Koko Prabu, muga kabeh dawuhmu bisa netes. Yayi Arjuna lan siya Yayi Sembadra ya mung ngene Yayi, marmaning pun Kakang iki daya-daya prapta krana kodheng sotaning galih ora liya muhung aturira Yayi Arjuna nalika semana yaiku pemintane garwanira ingkang ngidam kaworan samangsa tumapak ing upacara Sapta Candra kandhutane Yayi Bratajaya kepengin siniram dening Yayi Panenggak ya Werkudara. Monggo kaya kang wis sira sumurupi Dimas Arya Sena kalenggan iki malah mentar murca saka praja Puswatara Samadyawarsa. Mongko nganti tekan saiki durung ana pawartane Yayi
Hanjra ingkang Puspitorum kasiliring samirana mrik Sekar Gadung Ngas Gandanyo Maweh raras ratnaning driya Prabu inggih perkawis menika ingkang ndadosken jibeg-bebeging manah kula mendranipun Kang Mas Bratasena ingkang persasat pepesing pangajeng-ajeng Arjuna jumbuh kelawan kahanan iki sira Yai ingsun pundhut bisa legawa sabar narima ngadepi kabeh lelakon ingkang cinandhang Yai Arjuna. Inggih, Koko Prabu Ndrawati, kula nyuwun dawuh Janaka. Panjaluke Wara Sembadra ingkang mengkono mau, ayo nganti ngribeti rasamu gedene nuwuhake durgamaning Tyasira Yai. Merga seka pengrasanipun Kakang panjaluk kang aneh tumrap kang lagi wewek waja iku tuwuh saka moganing jejabang. Merga ngene. Yuswane jejabang ingkang Naga Garba wis ngancik Sapta Candra mono kena diarani Sungsang Bawana Bali. Ingkang werdine wis sawega sangkep bakal weruh padang hawa. Mongko sejatine lamun nganti ana lakon kedadean jejabang lair ing umur 7 candra iku kang diarani bayi tuwa. Ingkang kala mangsane malah banjur dadi tetungguling titah Yai. Yo, Yai Arjuna. Pun Kakang uga mathuk karo panemune Yai Kresna. Yen gerbini jangkep 7 sasi kuwi wis sawega sangkep, wis tingkep, tegese wis titi lan jangkep. Nanging saka pangrasanipun Kakang rene nyatane nganti tekan saiki Dimas Werkudara durung timbul parayogane nggone nyirami Sembadra disuli wae. Yai Puntadewa apa Yai Kresna apa pun Kakang ingkang nyuli Werkudara. Koko Prabu sing gedhe pangapuramu yen tanggane nyirami aku kudu disuli, aku ora bisa nglakoni. Lho. Sebabe apa kowe ora bisa nglakoni, Sembadra? Kakang, sadurunge aku matur nanging aja nganti salahing panampa. Awit nalika semono aku meminta marang Sing Hyang Agung kanthi nglakoni semedi jroning alam ning-ning. Wau gawang-gawang katon sumunar cahyane Raden Werkudara kaya bisa madangi jagat iki. Ya wiwit dina iki ora ana ingkang tak impi tak idam-idamake. Nggonku
ngandhut 7 sasi iki kejaba mung siniraman dening Raden Bratasena. Kuwi Kakang Prabu. Jagat Dewa Bathara. Yen ngono, apa bener yen to murtane Dimas Bratasena iki ana sambung rapete karo sasmitane Hyang Agung kang tinampa Sembadra? Jarawa, apa si Adi wis budidaya murtane Sena? Koko Prabu, estunipun kula sampun utusan Kakang Semar supados ngupadi jengkaripun Kakang Mas, nanging ngantos engga wekdal mangke dereng wonten pawartosipun. Krana Kakang Semar malah ugi dereng wangsul Koko Prabu. Senadyan pun punta ugi sampun tepung gelang anggen kula nyebar wadya. Angluru pernahipun parandene cabar tanpa karya Koko Prabu. Koko Prabu ing Mandura tuwin Dwarawati. Wah, ladalah. Yai Kresna iki piye? Mongko upama perkara iki yen nganti Yai Sena ora enggal kondur, banjur kepiye lelakone adimu sakloro niki? Koko Prabu. Yai Bratasena menika satriyane negari ingkang kedah gadah jejiban ingkang awrat. Inggih menika rumeksa rahayuning nusa bangsa lan negari, minggahipun dhateng katentremaning bawana. Makartining satriya ingkang tansah ngadepi dhateng owahing siripun kawontenan kala wau saged sembada menawi tansah angulir budi angudi undhak ing seserban anggayuh wuwuhing kawruh. Lelampahanipun Dimas Bratasena ingkang kawuri kula kinten menika ugi saged kinarya ancer-ancer. Rikala Yai Sena ngeblas tanpa pamit lajeng manjing samudra. Sinten ingkang andugi bilih lelampahan menika jebul tuwuh kanugrahan nampi kawruh kasampurnan sangkan paraning dumadi saking Sang Mruping Marbuting Rat. Inggih Sang Dewa Ruci. Pramila Kresna pitados sawetahipun bilih makartinipun Dimas Aryasena nilar praja tanpa pepoyan kala wau tartemtu boten wonten sambet rapetipun kaliyan kawontenan bawana. Samboten-botenipun Yai Sena gadah gegebengan lan gegayuhan ingkang sinandi. Pramila Koko Prabu, kula lan paduka menika namung menang meminta mugi timbuling Nyai Werkudara ing benjang saged anjalari jayaning Rat Pramudita Koko Prabu. Sigra-sigra yen mramana ganca sigra ngraketa nawang sesangka. Goyang lenggahing Sri Nalendra ambek marwa sing sang katri gumulung mangrempak katri gumulung mangrempahing waja gurda gurureka giri-giri gurda gurureka giri-giri gumregut magut mangajab Set gebyar katalika wau. Kathah-kathah pangandikanipun ingkang Rakata 3, nata ing Amarta, nata ing Dwarawati miwah nata ing Mandura. Akhire lejaring penggalih Sang Pamadya Raden Harjuna. Nanging caritaning mriku anglenggahi kanyut minangka wardu. Kanyut wong angganten wardu wong akekecoh. Nyiranga durung abang ida dereng manjing ing pratala. Kasaru geger Pasibajawi. Wonten sawening Nalendra saking tanah sabrang kepareng miyak sagung para ingkang sumewa dadosaken horeg ing pasewakan kanca pihak ana daya mikir njaluk dalan
Sinong mati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra bale lumut ngambek kanggeng awito dedenjeng-denjengan mangke rumiyin Kisana ingkang nembe rawuh sadereng lan sasampunipun kepareng kula ngaturaken pambagya panakrami sami manggih karaharjan Kisana nunamit pasang Kalimantabe jinebatna ing lodone dumawaing tawang tuwang inggih Raden inggih awet mundi pangastinipun Raden lulus raharja pisanan kula mboten manggih halangan setunggal menapa. Kejawi saking menika sembah pangabekti kula kunjuk, Raden. Inggih, kula tampi nanging dawah sami-sami. Lajeng keparenga nyuwun pirsa, mboten kok ateges tambuh. Yen nidik saking ageman paduka menika jejering Nalendra. Lajeng Nalendra saking negari pundi lan jejuluk paduka sinten? Inggih. Derek Gladiwanuh nglang tepang kula menika wingking saking negari Parangrejeng. Derek ingkang sudi mesari dhateng kula pun Prabu Dewa Ratmuka. Prabu Dewa Ratmuka. Inggih Raden, inggih. Lajeng nyuwun prisa menapa kula menika sowan wonten kasatriyan Madukara lan paduka menika Raden Harjuna. Jagat mboten jangkep kalih tiga inggih kula pun Harjuna. Walah dalah. Yen ngaten mboten ketrangsu keblasuk anggen kula sowan. Pun pas kalian Sherlock ingkang dikirimi kalian admin. Lah, lajeng wanita ingkang lenggah ngajangan menika tetimbangan kula pun Wara Sembadra. Wah, lah dalah. Ingkang garwa to. Yo.
ayune persasat mantasaning widodari wiwit saking jejempolaning suku ngantos pucuking rikma boten wonten gedhek cacate. Bayo Jan sajlek jumlek kula inggih nembe menika sumerep wanita kok ayune nganti kliwat ukur. Wah, sang Dewi Katon lam-lami. Hamba Barwawangi. Semi. Arum kembange melati. Iki jane kok foto kuwi. Margi panggenan kula menika nggih kathah wanita, kathah sanget. Nanging werni-werni wonten ingkang saking wingking menika ketingalipun wangun. Kados gitar Spanyol menika. Wah, bareng nyawang saking ngarep pating pletot. Mboten malih ingkang pakulitanipun kuning nemu giring, rupane ya ayu. Neng bareng guyu gusine biru. Lah. Menika Raden. Nanging nuwun sewu. Padhanipun menika king menapa Raden? Kok abuh? Menika mboten abuh. Lho. Lajeng lha kok mlentung kados ngaten menika? Ditutup tawon Arjuna, ditutup tawon. Boten menika nembe wewek waja jangkep pitung candra. Wah, ladalah. Oh, gerbini. Meteng to, meteng. Layak to layak kok ayune. Wah. Pancen wong kene lagi meteng ayune. Wah, malah saya ayu. Inggih. Lajeng esmu semengko pengawak Bajra wonten wigatos ing karsa menapa Sang Prabu Dewaratmuka. Nggih. Bilih sampun kepareng matur nanging saderengipun kepareng ngaturaken kebasiti sekul binuntel ron kalapa. Apuranto mbok bilih wonten lepat atur kula mangke. Inggih. Kasirnakna Raswigih ringorina. Nggih, ngestaken dawuh. Waleh-waleh menapa Raden? Sowan kula menika sejatosipun namung dapur kautus kalian ratu sesembahan kula saking negari Tanjung Anom ingkang jejuluk Prabu Angka Wijaya. Mangki riyin paduka menika jejering Nalendra nanging kok dipun utus menapa paduka menika Nalendra telukan. Oh, sanes. Kula sanes Nalendra telukan. Inggih, namung kala mangsanipun sok asok bulu bekti lan glondhong pangareng-areng. Menika sami kemawon paduka badhe ngendika ratu telukan sajaipun namung ningsem. Wah, inggih. Kula menika pancen ratu ingkang isinan. Kula menika pemalu Raden. Sowan kula menika kautus dhateng Koko Prabu Angka Wijaya inggih Prabu Jaka Amyaya. Supados ngaturaken nawala kunjuk wonten ngarsa paduka. Pramila monggo kula aturi nampi Raden. Mulat-mara Sang Harjuna esmunya kang kamanungsanira kasrepan ring tingkahing mungsuh. Koko Prabu menika kados pundi malah wonten babak angleni jujul anusuli. Koko Prabu ing Mandura sorosipun Kintaka Nalendra ing Tanjung Anom nyuwun yen to Rai Paduka pun Wara Sembadra badhe kagarwa Prabu Angka Wijaya menawi kula angkahi Pak Madukara badhe dipun damel Karang Jingga Koko Prabu. Wah, ladalah
Panuk semane jajalan wis Yai menengo tak wangsulane kene. Wah, mungso ra tataran iblis ra. Wah, lah dalah, teteking jagat manuk semaning jajalan ati iblis. Hei, woi. Jenengmu mau sapa? Jenengmu mau sapa? Iki kula Prabu Dewa Ratmuka. Paduka menika sinten? Nek kowe durung tepung karo aku, ditepunge wae. Aku iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Prabu Baladewa kapernah menapa kalian Raden Harjuna? Iki kadange sepuh. Iki kadange sepuh. Dewa Ratmuka. Kowe dikongkon karo sesembahanmu ngaturke layang, kowe ngerti ora surasane layang apa? Nyembaraken, kula mboten mangertosi, nanging saking panginten kula menika layang panglamar. Yo, kuwi layang panglamar, ngerti yo? Ratu Gustimu bakal ngenake Wara Sembadra. Monggo kowe ngerti dhewe Wara Sembadra iku wis kawangku garwa dening Yai Janaka. Lan Sembadra saiki lagi nggerbini 7 sasi. Ning ya apa Ratu Gustimu ki uteke ning Dengkul. Wangsulan. Ing atas wanita wis duwengku garwa dening lan wis nggerbini kok malah arep diayunake. Aduh. Lha perkawis menika nyemanggaken. Baganipun kula namung dipun utus lan kula sampun dipun paringi Purbawasesa menawi Raden Arjuna ngekahi kasatriyan Madukara badhe kula dadosaken segara geni. Cangkemmu mau priye? Cangkemmu mau priye? Setan alas dimomo nungkangke alek. Apa ora ngerti ento Baladewa iki kakangne Wara Sembadra wajle urip tukak, dublak tukak. Cangkemmu kowe. Ora tatan ayo. Batu jaba. Kyai Samyaji wonten lepatipun Koko Prabu Baladewa kula ingkang nyuwunaken pangapunten Yai inggih awit nuruti dhateng Bramantya satemah Koko Prabu nilar tata krami. Inggih Koko Prabu boten dados menapa krana menika inggih sampun dados lagak lagon lagianipun Koko Prabu ing Mandura. Koko Prabu Ndarawati menika kados pundi lelampanipun malah wimbuh peteng kados mekaten. Yo pancen mbok menawa iki Yai Arjuna lagi dicoba nanging percaya wae Yai jer pacoban iku pinangka panungkaling laku. Nanging lamun si Adi Sembada nglakoni lan lulus saka pacoban bakal gedhe nugrahane Yai. Inggih Prabu, lajeng prayoginipun lampah kados pundi? Wis Yai. Perkara raja kae mau ben dirampungi Koko Prabu Mandura lan dimen Dewangi Dimas Tyaki. Lah saiki prayogane sumene sawetara bebarengan kelawan pun Kakang. Lan bebarengan lawan Yai Samyaji manjing ana ing sanggar palanggatan muga kelakon ingkang sinandhang enggal diparingi pepajar Yai Arjuna. Inggih kaluhuran Koko Prabu Punta. Monggo sesarengan kalian ingkang rayi kula dherekaken manjing sanggar palanggatan. Meminta
dhateng sih ing Jawata mugi dipun paringana pepajar lelampahan menika lan mugi sesantinipun tansah manggih mulya Koko Prabu.
Merdeka! Nggih, matur sembah nuwun merdeka, Nduk. Iya, Pak. Alhamdulillah ya, Nduk ya. Puji syukur kunjuk ngersani Gusti ingkang Maha Agung dene awak. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.